gaya semegur macul madang ngising ini tok beh urip ning desa jan keras mak obah sak obah dirasani ora sak ora dipaido jan berat ngene iki ini bondo ra duwe pas-pasan ngene iki ini apa yo enek wong wedok sing arep karo aku yo jan ndak kuat lek terus-terusan kaya ngene iki. Wah, kowe ngelom neh. Kuwi mestine mikirmu wis aneh-aneh neh le. Jan susah hari urip kuwi tenan. Kowe susah. Lha uripmu apa tau seneng to jane? Lah kuwi lho jan hari-hari jan ndak duwe dhuwit belas lho. Ini apa ya enek wong wedok sing gelem karo aku ini. Bah, guru masalah wedokan, babagan wedokane iki critane. Iya no, piye? Alah, lha masalah kecil lho. Lek karo aku ya tenan. Aku wis ndak percaya belas lek megur karo pawakanmu Lah, aku tenanan lho. Piye to? Kowe pengen didemeni wong wedok to? Heeh jane. Sik tak hubungane kancaku, aku jan duwe iki. Kancamu wedoke? Ora lho, iki kok jeneng wedok lho pikiranmu. Aku duwe kenalan. Terus duwe kenalane dukun sakti ngono lho. Oh alah. Ah, ikhlas. Halo? Urung lho, Blok. Oh iya. Beh, sapa li ganggu wong turu jane? Halo, assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Halo, posisi di mana ini? Halo, aku cek macul iki. Nganu, aku arep njaluk tulung kowe iso apa ora? Bah iki ra iso tenan iki, Mak. Cek suwi bopol macul. Nganu iki masalahnya nek duit 100.000 lho iki. Ya wis lano Sherlock tak parani. Saiki tenang, enak aku iki jan tenan. Enak masalah apa ae teratasi tanpa solusi. Peh jan ndak rugi belas ndek kanca kowe. Aku sing rugi duwe kanca kowe. Assalamualaikum. Piye Mak iki masalahe? Ini lho, aku arep goceng ning dukun sing mbok parani ndine. Lho, aceng kina iki kok digonang dukune nek demit ngendi? Dudu no, iki urusan wadon wis liya neh iki. Ya wis lek nonjo tak dudohi kene. Lah nggawa gawan ora? Ya kudu nggawa no. Gawane apa matuk iki? Sudah, tenang. Wah, gawane iki. Njur, Neno. Udah. Nyampo cokak cangkruk ning kene koyo wong sukses ae. Tai duwe. Dawep, apa lo piye? Lah, mbok ayo to, langsung sikat. Anjing. Nyenggol brompit kuwi. Lah beset ae ngidoli wae.
Seneni makku. Aduh. Kayak wong loro iki neh ngono lho. Kayak kiri ero anjing ra tau akur blas. Kowe mesti tangi turu jar rupamu meslek. Wes, rasane iki lho. Wah, terima kasih. Matur suwun. Iki nono makno, betul kok padha teng kembuk ning kene. Eko mbok matamu. Aja niat. Nang malah mbok timbang tukae rujak kok. Jo, ndiro kae. Kere. Enak apa iki ramen-ramen iki? Wes agak curek melelet to arek. Nyanyi to rame-rame. Wih, nyenone penyok lho paling. Aku kok luwe ta. Cok dijak nyambung. Wis rasa diladeni ora nyambung kok susu. Jeli. Timbang plong ora patek genah yo. Angkat. Balap bae yo. Madep rol. Ya, semue madep rol. Nuwun. Monggo. Teng dia. Mriki. Iki enek keperluan apa kok rene rame-rame iki? Anu, Mbah. Loh, lah nyelok aku aja, Mbah. Loh. Lah nyeloke sinten? Loh, dukune sing ganteng ana kok celuk Mbah iki piye? Loh, lah pripun? Ya padha nama nek nyeluk ya Bro ngono. Oh, nggih, Mbah Bro. Nek jenenge Mbah neh, Bro ngono lho. Nggih. Niatmu rene nek keperluane apa? Rencange kula badhe nyuwun omben-omben. Lho, aku ora bakal omben-omben lho. Sanes omben-omben mendem lho, Bro. Tak kira hai. Bro, damel nomben-nomben tiang wadon niku lho. Oh, omben-omben ngono ta batinku lek omben-omben hai. Oh nggih, Bro. Leres. Tapi ra segampang kuwi, Bro. Lah syaraté napa mawon, Bro? Tergantung lek pengen mandi ya sing ngene. Iki, Bro. Iki 15.000-an kok gorene lho. Hari niki, Bro. Pokoke. Nah, iki lho jan cocok. Lah kok ngoten, Bro? Iki masih murah iki merakyat. Lha terus pripun omben-ombene, Bro? Sik kalem, Bro, tak nyeluk anak buahku. Bro, Iki bro, ya matur suwun, Bro. Wis mau apa urung iki, Mang? rong bro. Ya wis, ge padha mam kono, ora urung. Iki omben-omben iki wahno sing bocah sing kok sir. Mungkin sun, Bro. Tapi enek syarate. Rapane arepe ngwehne joget dhisik ping 3 madhep ngulon. Siap, Bro. Nggih pun, Bro. Kula tak nyuwun pamit. Aja lali lho joget ping 3-ne. Oh, siap, Bro. Hop. Iki tenggone gon balik iki. Bocah-bocah ki enek ae. Wis tak budal nyambut gawe. Subscribe